Yai diantarane karo sapa-sapa kok ora ndi. Gong wer tok petok. Iki Bathara Guru ya, Nyok. Weh. Lho kok yaene lagi menyang. Murid lek ngenteni ra ya Ciraka to. Wedhus. Kuwi Bathara Guru, dewaning para dewa sing lenggah ana ing kayangan. Walah Kulon Praga. Kulon Praga ngendi ajare Sri Kayangan. Kayangan Suralaya. Lho ya apa, Cak? Kok cak-cak piye? Jare Surabaya. Kuping ki nek bosok ora. Suralaya, Sang Hyang Manik Maya. Ya Jatimurti kuwi adine bapak. Wah. Selamat Om. Wah, aku kok malah merindang-merinding ya, Tru. Aku sing keweden ki aku Bagong kok ya kepenak wae lho. Heeh, aku ya gumun. Hong wilahing. Lho malah janturan. Awikno mastu namat sidang. Bagong halus banget. Wangsulan. Kula Sang Hyang Pukulun ulun ngejawantah ana ing wisma kita. Piye iki? Ulun ki sapa, Mbak? Ulun ki aku. Antil modar we. Jare Semar ganti Ulun, engko ganti Ki Ageng. Ora positif. Wah, suwe iki le ngedongke Bagong suwe. Ene tak andani ngene. Basa dewa, kuwi nek ngarani aku Ulun. Iki sing positif piye? Ulune iki apa kowe? Aku ki Ulun, kowe kita dengkulmu mlocot. Aku wis terkenal Ki Lurah Bagong ganti Ki Lurah kita. Luweh ora omongan. Bagong, dalem Ulun kuwi aku. Telu saiki. Ki Ulun. Kita kuwi kowe. Ora masalah, aku kita dhewe ora masalah kok. Dibot telu ya ora masalah.